kicau, kicau mania, kicau, kicau, kicau mania, kicau, kicau, kicau mania. Gaspol danga, di gaspol danga, manuk undangan. Alah. Manukku siap nembak. Manukku siap nembak. Lah yo arep tak tembak iki ndangak ya Mas. Lah kaya ngono to, Pak. Aku laguku sing apal iki cilik-cilik apal lho, Mas. Sing ndi to? Apa? Sing MBK Mas Tahlil Ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah lil. Yuk kita tampilkan pada malam hari untuk Anda semuanya. Ajeng! Bentar Kak, bentar Kak. Nyapok. Kapong. Jangan tepuk tangan. Nyapok kok jangan. Kenapa? Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Wes. Iki lho saatnya Mbak Ajeng. Yuk, adik! Ajeng Febri. Ajeng! Ajeng! Bria. Ajeng, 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 Jeng, golek kancamu Jeng, golek kancamu. CMP juga. Mas Bayu, Siap. monggo kita hadirkan Oke. bintang tamu kita yang cukup kondang. Sopo, Mas? Bersama JMB Campur Sari Mustika Budaya dan juga Cak Percil. Yo. Nyanyi bareng-bareng. Piye, Pak? Coba ya. Apa enak, Pak? Coba pada malam hari ini desa Kates kauman kene. Kauman sebab wis suwi aku ora tau rene. Heeh. Coba kita jajal, kita coba. Itu guyupe ya apa? Kerukunannya, kekompakannya kita Saya coba. minta tepuk tangannya mana semuanya? Wah, Gila. Koyok ngene iki lho, rukune koyok ngene iki lho. Lurah Penontonnya- ora rukune koyok ngene lurah ora tau nanggap aku belas. ngene iki lho ora nyenengno masyarakat. Aku ora ro lho. Piye? Tak pikir lah iki mau lek ya peresmian Gor. apa peresmian ku merah putih lho jan. Lah kok sepur rapi. Dan saya lihat Pak, penontonnya orang ning kene tok Pak, sampai tukul ning sawah-sawah kae lho Pak. Masa Hati-hati lo yuk, kecemplungan tengu kowe kok. Coba ya. ukur ngene mulai. Heeh. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang hore. Iya, iso kompak ya. Jajal apamu. Apate apate Gitu, Bocah. apate Saya tahu. padahal tuwek bareng kok iso isih aha ya Pak. Kowe iki lho. Wong tuwa diwarai apate ini lho. Lah, piye, Ini lho Pak? warai ngene lho. Oke. Coba ya. Yo. Ngomong jalukmu. Iya. Tak turutane, tak usaha. Yo pinter toh. Aku ra masalah, yen kon berjuang. Sing penting koe bahagia. Wong kok ngene kok tiban. Walah, Saeng-saengke yo mesti. ya apal ya. Gue jare bendina TikTokan apa itu yuk. Lah iya, kok apa-apa apal. Kowe ketoke kene ibu-ibu kene iki ya dilontok sampe ning biyane lho wedok tok lanangane ning ndi? Sing ning ngarep wedok-wedok akeh, Pak. Sing lanang ning mburi kono lho, jaga motor. Ning mburi kono. Ya ora wedok tok. Yo, Masalah. mlaku ya. Oke. Ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada
kasih luar biasa. Ya ampun, wis kurang pedot wis. Isih njaluk. Orane ngono. Wong wedok lanang, iki lho wong wedok loro iki lho. Wong liyane lungguh iso ngene. Semangat dhewe iku. Ora semangat ya mburine wong tuwek-tuwek batin. Wah, bokong kaya ngene iki. Lah ya ketutupan bokong. Tapi itu yang dinamakan yang sangat luar biasa. Semangatnya luar besok biasa. atas ki wis luar biasa. Apa maneh lak ndelok campur sari. Heeh. Iki ditandakan bahwasanya besok iki kok aku tak ngadep. Ngadep sapa? Mbok ya ngadep sapa? Ya parek Pokoknya aku ngadep. tak Pak. ngomong pemerintah kene Oh, desa Pak, kene iki lak iso acara kaya ngene digawe sedina ping pindho. Pak sedina pindho kaya ngombe obat to, Pak. Lah orane ngono. Iki acarane manten. Mantenan Mbak Iya, Anita. Sing digawe main ndi ya? Sebelah sana ya? Oh ning kono Dalam, pokoke. Wis pokoke didongakne mantene sehat terus. Amin. Apa maneh teko Indramayu sing lanang. Heeh. Reang, koncone Reang. Riang lho, Pak. Beli ngerti. Wah, wis gak mudeng kowe, ora roh ora tau rono Kuwi kowe. basa ndi to, Pak? Basa Indramayu, kono ki enek panganan rica-rica entok. Kuwi rasane piye? Rasane kaya anggur goblokmu. Jenenge rica-rica entok. Ya kaya mentok. Aku gong tau Mang mangan. mula kuwi kowe iki dolano. Heeh. Aja mung dolanmu lembu peteng ae. Wong iki dolan teko ndi ati-ati ana lho kok. Berarti awakmu wis pengalaman tekan ndi? Saya itu pengalaman itu di mana-mana. Contohnya Mas Edi. Mas Edi. Koncoku sebab apa kok nekakne percil ning kene? Sebabe iku dulurmu, Pak. Apa ya? Kancamu. Ora. Lah sebabe apa kok percil teko kene? Duwe dhuwit. Lah ra duwe dhuwit ra mungkin acara segede sakmene iki mangsamu. Ya wis mesti nek kuwi. Apa meneh Mbak Nita? Mbak Anita. Mbak Anita karo Mas Edi didongakne dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah yang diparingi momongan. Putra putri sing soleh-solehah. Lah, amin Allahumma. amin. Contonen kaya ibu-ibu begiki lho, disawang teko kene masih to sorot lampu kaya ngene disawang wajahe lak padang-padang. Wah, ayu-ayu Iki mesti skincare larang-larang wong kene iki mesti. Loh, iya ora percaya tenan. Lho kuwi dolan kudung ireng. Ini nyapa kok emak-emak kene cewek-cewek. Masa ora ditukokne skincare karo bojomu, wajahe kaya ngono kok. Mereka tidak usah pakai skincare sudah cantik, Pak. Karena cewek-cewek sini, wanita sini setiap harinya terkena air wudhu. Iya, betul gak? Langsung kewoplok kae lho Tak delengan. omongi. Wong wedok aja mbok elem. Lah nyapa nih? Lah mbok elem bumbunane modot. Ya memang itu kenyataannya. Mbok ya bene ae. Aku gumun cewek-cewek utawa wanita tulung agung kok ya mesti ayu-ayu lho, Pak. Lho, ora roh kowe iki wong kene iki Mas. Aku mbiyen cita-citaku pengen dipek mantu wong kene lho, Pak. Endi? Mantu Ora kene. mungkin wong kene iki mesti milih-milih. Piye? Lah ora milih-milih ora mungkin Mbak Nita oleh wong iki milih wong adoh Indramayu. Lho, kondang le, aku asli Banyuwangi. Maratuaku Blitar. Wilayah kene kemput nolak aku e. Lho, aku kurang ganteng. Wah, kowe gantengnya ganteng. Lho, gagah lho, gede Gagah dhuwur. gagah ambumu sing ra enak. Oso ambuku ra enak. Wala rong rene iku rong anu nuwun sewu, wala tekok wong kene arah-arah. Wah, aku mbiyen bingung. Wah, iki lak diarah-arah iki kok kaya susu kaya meh kaya tabrakan lak namanya. Lah kok iso kaya Anu niku pundi daleme Mbak Anita? Wong niki lho Mas, lurus mentok tuk. Ngiri mentok tuk. Nganan mentok tuk. Lagi mentok ping telu mobilku ora bosok mentok daduk. Para aku sing gumun iku ya peh kuwi lho, Pak. Ya peh iki basa kene. Basa kene iki lho. Mak barang ya ning kene iki. Ora lho, Mak. Lah ngono kuwi wong Tulungagung. Dadi kowe iki lak Tulungagung iki seniman-seniman akeh. Heeh. Iki mau kaya Mas iki MC. Roh ora we? Sapa kuwi? Bayu. Sing sitoke Jariman. Sopo jenenge lali aku. Ayo, kancane dhewe kok ya. Wagiran. Lah, wakiran. Jariman iki bakul soto ya lali aku. Nembang sing enak nuturi manten. Nuturi manten. Ini tak omongi Nuturi carane. manten. Iki aku tak urung ngomong ngene kene sok. Heeh. Sebab kayak dhewe kan sing nanggap kan Mbak Anita Heeh. karo Mas Edi. Iya. Iki diomongi, Mas, engko bengi iki jajalan praktekno ning kamar. Iki menang lambemu iki dudu aku ora ngomongi awakmu. Sing arep Aku ngomongi manten iki lho. arep mbok warai apa? Iki kancamu iki lanang lho. Menengo kowe iki ngomong. Lah piye to? Iki praktekno tenan. Lagune iki contonen masih nadane coba arep mbok warai apa? Wes menengo rono. Kowe rono ae, kowe ngono tak totone Ya arep kaca. diwarai apa to?
Mosok nganten anyar dadak marahi apa ora yo iso dhewe to. Mesti rak Akote. Kowe kan suara wedok iso. Oke. Iki ceritane aku Edi, kowe Anita. Ya, iki ceritane ngono. Mbak Dadi Anita. engko Mas Edi lak ning kamar nggawe lagu iki selesai. Asik. Ceritane anu Mas sadurunge nyanyi iki engko sampean ngombe ndok bebek telu, mari ngono jeruk nipis sithik ae kayak ono uyah tambahno tempe bosok. Kuwi diublek. Wis to. Mosok kuwi. Alah aku tak biyen- tambahi setunggal, tambah donga. Lah. Gini Mas. Mas, akotmu ndi? Akote. Ya, kowe beda. Wong yen lagi gandrung. Kowe Iya. jawab apa goblok? Kowe iki jawab apa? Kuwi marahi mantene ka lho. Lho nyanyi to iki. Gak ngising. Lho. Kena kok Wong ana sunat iki lho, aku gak paham, Pak. Wong yen. Aku terus suara wedok. Suara wedok. Oh, iya. Ha. Oh. Ha. Iki lho apa tuh pecah iki? Oh enak lho, Pak. Ayo coba ya. Piye kurang wedok piye? Wong yen lagi gandrung Ora peduli bledose udun. gunung kok udun Lah gununge kaya udun kok. bledok ayo Ora peduli bledose gunung. wong yen terus dingene nih Mbak Nita dingene nih seret wong yen lagi naksir Ora peduli bojone kentir. yang perang nuklir Yen kaku kowe anu ngoseh ora apal Lagumu lu klerok-klerokne Lagumu lu wawas kok. ayo dagelan mbok klerok-klerokne masa kowe Lah pak dhewe ora dagelan kok iki. duduk Heeh. wong aku sik wong yen Oh salah terus. lagi gandrung Ora peduli bledose Kan gunung. diwalik nih Mas Adi diwalik gini wong yen nanti sampean gerkane Mas wong yen lagi naksir Ora peduli yen perang nuklir. rangkulan Mas anu Edi Ya berarti rangkul terus diambung. tak bacok dasmu iki marahi manten Iya ya. ampura Iya ya. nadyan lagi bokeh Diri wangi ndredek jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro. langsung tangan dicandak cek lebok ning kamar Asik lah iki lho sing tak anteni ya iki. menengo tak idoni kowe lebok ning kamar Terus? terus ning pinggir Ning pojokan nganu pojokan kasur kae. ya Kasur dilunggone mak Elak, blak iya. mari ngono Mas Adi Terus dilus-lus. sik to menengo lambemu Iya, Pak. dicepot ben rasumu Heeh. iki nyekel iki sik Alah wis pertama dicepot iki aku dilongkas apik iki. tak tonyo raimu lho kowe malah Tapi tak meneng to kowe iki lungguhna ning pojok sing Wah, wedok. iki tangane alon-alon Mas. Irung bangir atuweke sapa nit? Irung bangir ya tuwekmu. Jawab ta. Lambe tipis atuweke sapa nit? Lambe tipis Carane ya tuwekmu. Janggut nyatis atuweke sapa nit? Janggut nyatis ya tuwekmu. Terus iki terakhir, iki karo dilus-lus. Bangkeane. Loh, langsung diliwati to. Alah iki lho sik to. Bangkeane atuweke sapa nit? Bangke aniki ya tuwekmu Mas. Mari ngono Mbak Nita, karo gletak terus muni, iki piye? Asik. Sing wedok terus takon ngono. Iya. Pokoke takon ngono. Carane ngono. Iya, iya. Kowe ora percaya, kowe lak mulih jajal karo bojomu. Tipis-tipis. Mulih karo bedan gojang. Aja lali lho. Anu nyanyine percil lho. Mari ngono. Jajal. Kuwi mesti langsung harmonis ya keluar. Ayo karo karo dit dit karo keroncong ya. Ayo. Menengo ayo. Tapi ana sing diliwati lho Pak iki mau Pak. Wis to ora usah teko kono, kok susir rono. Iya. Ya. Irung bangir aduweke sapa nit? Irung bangir
sapa ni lambe tipis yo duwekmu janggut nyatis duweke sapa ni janggut nyatis yo duwekmu bangke aneh duweke sapa ni bangke aniki yo duwekmu iki piye mas dikapakne mas mengko kowe lak yo weruh dhewe iki piye mas dikapakne mas mari ngono lebok-lebokno dhewe iki piye mas lebokno piye mas mari ngono weruh lak yo metu dhewe iki piye mas metu sing piye mas bareng metu terus lemes dhewe piye iki piye mas lemes sing piye mas bar lemes ayo mandek dhewe iki piye mas tipis piye mas ayo ngono tindakne wae iki piye mas didekne piye mas kuwi ora ana terusane iki piye mas terusane piye mas aku ngono entek kalimate iki piye mas kalimate piye mas menengo tak pentung cangkeme piye iki piye wis tem cangkeme piye mas menengo aku ra roh terusane terus piye mas terusane piye mas wis tem menengo ya lambene iki piye mas lambene piye mas lambemu menengo dhewe menengo mbok terusne kancane pusing lho pusing piye mas pusing sing piye mas pusing ya ora ngelu dhewe iki piye mas ngelu piye mas suwi tak itek cengele apa dem mas lendem tolong diam jangan diteruskan oke Sing wedok mau takon to? takone ngono ngono piye mas ngono sing piye mas menengo cangkemmu iki lho kancane angel kowe mas terus kok tuwapuk lambemu tenan kok rumah saku liyane kowe goblok ya goblok piye alah mas takon goblok sing piye wis mayor mayor piye wis lagu liyane ngelu ndas Sing wedok takon to Pak Pi mau? takon takon piye Alah, mas takon. takon sing piye kok tak mas deblak kelek lencong lambemu tenan lho rumah saku menengo wis to mayor telek lencong alah wis kok rumangsaku mari ngene nembang engko terus karo enek kuwi sing apa Mbak siapa yang lekang tadi ya habis ini ya kita tampilkan sekarang apa gimana oke oke Nah, piye wes sodok piye mas sodok sing tak tau apok lambemu lho iki lho awake dhewe bengi iki pokoke intine Iki mosok isih bodoh, Pak. obat piye mas obat kok rumangsaku ya kene Niki- anu lho oke dari keluarga kesini monggo sarang-sarang mriki Monggo. niki buka kupat luar sebab bapak kalian Mbak Anita menika nate nazar Nggih, minangka adat Jawa awak Adat dhewe Jawa. ngluwari ujar, mari ngluwari ngluwari nazar. ujar sinden-sinden kabeh ditokne kabeh Wih, sinden kon diae, Pak. iya sembarang wis pokoke oh siap ngene iki lho tem wong iki kudune apik karo sapa ae anu Mbak Nit Mas Edi ya lagunya yang tadi ya iki piye Mas ya boleh Boleh. coba Pak De anu mandi Pak Deman Pak Deran wah iki gini golek ya nggak bisa karena ini dari sini nah aku ki sik cah nom sik gampang akeh klerune niki mangke sing buka kula mawon jenengan sing dawuh Nggih matur suwun wonten ing dalu menika mliginipun keluarga Desa Kates, nggih masyarakat Desa Kates
Dene kula menika mewakili saking keluarga panjenenganipun Bapak Kuslan. Bebile Bapak Kuslan miwah Ibu Sunarmi menika kagungan nadar utawi kagungan nadar apa Mas Bayu? Unek-unek ngaten nggih. Nadar utawi unek-unek ngaten nggih. Mugi wonten ing kalenggan wekdal menika nadaripun mbok pilih menika Mbak Nita dados temanten wonten luar negeri sukses menika badhe nanggap Cak Percil kalian Mbak Ajeng dalasan keluarga Campursari Mustika Budaya. Pramila sampun dipun luwari wonten ing dalu punika. Mugi-mugi Gusti Allah tansah paring ridho Pak Kuslan sak keluarga tansah pinaringan ayem tentrem Mas manten Mbak manten bagya mulya selawase. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad. Luar. Son Pakde. Mas, Ibu, Bapak, terima kasih mbok pilih wonten lepat kula sarikan matur nuwun. Siap. Terima kasih. Ayo. Manten harus manut sama bintang tamu malam ini. Nadanya tadi seberapa kakak? Sak durunge engko ning kamar. Lah iki lho, Iki piye Mas? Terus piye Mas? Ajeng. Kalau Mas Edi itu temen Reyang. Asli oh Reyang kuwi aku. Reyang ki aku. Ya bener ya Mas ya. Kalau kamu itu apa Mas? Sirahmu, ndasmu. Kalau ini sirah itu kepala Mas ini. Kalau sana kan sirah itu kamu. Berarti ini siapa? aku sirah. Aku sirah. Leo. Sirah Mas. Sirah, Reyang. Lah. Loh, duduk lebih tuh Mas iki. Piye to? Saya ekonomi. Gimana Mas? Gimana? Coba. Reyang, Sira. Loh lah iya. Mas Reyang Sirah. sama Sirah. Duduk. Wah goblok lho tem kowe iki tem. Piye to Kang? Goblok mbok olah-oleh mumet akhirnya ngombe mie sagrip engko. Sira, Reyang. Ah, Sirah sama Reyang. Tutup. Piye to? Mas lagi kiki Reyang ya Mas ya. Loh, Aku jare Sirah. loh lah iya. Aku Reyang. Lah yo Reyang sama Sirah. Loh, Reyangnya kok loro? Reyang yang mana tuh Mas? Aja mikir kuwi ben mikir. Ngene lho, iki kudune diurus iki. Asu rasa Aku Sirah apa Reyang? Sira. Sirah sama Reyang. Wes ngene wis ora usah mbok urus. Sementing bayaran ngono lho wis. Kok sik aku yo pengen ngerti Sirah sama Reyang. Sampun lunas Om. Wes lunas Om lho. Iki kaya kene iki contoh. Ngene iki Sesuk-sesuk ibu-ibu bapak-bapak iki nggawe nadar. Iya ora. Lho iso kaya kene iki nulis. Nadare apik Mas. Nyeluke aku sing gak setuju. Masa diceluk Om. Ini bukan Om, Mbah Kong. Bakong dengkolmu sik enom kaya kene. Sampeyan wis tuwek lho. Kalau mau nyanyi ya Mbak Yu. Kakak ya. Nyanyi gak? Joget aja ya? Oh siap. Joget. Kalau kita itu kalau nggak bisa joget, nanti bayar langsung joget keliru. Itu 50.000 loh Mas. Masa joget kleru kok dendone luwih Ben larang. oleh tambahan goblok. Joget kalau salah didenda 50.000. Kalau bener Mas. Tungo tak tungane. Lagunya apa? Mintanya lagu apa? Jangan Indramayu. Kalau Indramayu saya yang tahu Wakosat Mawa Kanjil ya Indramayu. Ya beliau aja. Lagunya apa? Mintanya lagu apa? Duet? Apa quartet? Apa? Oh, MBG. Apa? Wih lagu piye neh? Bahlil ganteng. Aku nih kok. Oh, saya rembukan Pak, enten Saya ono. rembukan. Bentar ya Ibu, kita nunggu manten itu rembukan 2 minggu lagi. Lah, Mohon sesuk maaf. selak pindah nggon. Ayo, lagunya apa? Ngapain kau repot? Si. Aku ngene lho, masalah aku repot iki ning omah iki aku duwe gawe dulurku. Nek kowe teko ngapain kau repot? Ngapain kau repot? Ya mbuh. Coba ya, Apa aku saja, tak duet wes, tak duet. Gini. Aku minta satu aja. Di iki lho, gila. Isi situ aja Mbak, sama situ aja. Siapa itu? Joget. Iki lho, Iya. Puri lho. Anak-anak bibit iki lho. Lu Iki bapak jenenge bibit kok. Awakmu kok yo nganti apal Pak bapake. Bibit, bapake jenenge. Berarti iso dincepne. Iso ditandur. Ini Dok. Aku tak karo iki, mbake joget karo kuwi, kowe karo son, karo jejet ae. Aku Mbak,
Kalau ini wis penyanyi andalan. Jenengan joget kali kula teng mriki, Masnya joget sama saya di sini, Mbak Puri juga nyanyi di sini. Jadi kita rumpel gitu ya. Oh iya. Gak apa-apa ya, gak apa-apa ya. Lagunya yang enak-enak aja. Apa yang enak? C mayor. Aku itu iki pemene aku Mas Edi, sampean Mbak Nita. Mbak Nita. Nit aku kangen karo sliramu. Tak elus fotomu neng dompetku. Nit aku kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu neng dompetku. Apa kowe Iki Mbak Nita biar nanti gitu. tak batin saben dina ra bakal Batangnya apa tuh? Iki lho ben iki. Lah awakmu loro-loro aku dhewean kok. Ah, suarane banci. Ora apa-apa, sampean karo sound control iki lho. Oke sayang. Ayo, apa kowe? Apa kowe ra krasa Ya, Dek. tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Yuk, 3, 2, 1. Joget Mas karaku Mas. Gini Mas. Mbak situ. Sebelum uang habis jangan turun dulu. Buat Mbak Anita sama Mas Edi. Sembarang Mbak Anita minta kok, minta. Ya, apa ini lagunya yang ngebeat? Sama yang lain juga. Iya. Iya, lagunya apa? Aku manut awamu dulu. Iya, Oh itu sini. Ke Inggris, ke Paris, ke Jerman. Ya, yang itu bisa nggak? Bisa. Aku Iya. ya boleh. Aman saja Mau ngapain mau repot. Jangan sampai tua turun dari Freeport. Honeymoon di Inggris, di Paris, di Jerman, di Blitar, Di di Bolo. Malang, di Ngunut. Bulu di jengkolmu apa tekan bulu kira bocah iki masa. Honeymoon yo ning kono. Apok tenan lho masa. Ya ning kono ya. Oke ya. Nah, di sini kelihatan. Iya, jadi Wah, lah iki lho Pak. Sampean karo anake bibit aku karo iki pas pantes. Dedeke padha. ndi ndelok. Ya tenan. Kok ya jejak ngeyel. aku lanang. Delok to. Dedeke mau dadi nganten. Meneng lambemu to. Wong genah jonjing kaya ngene anakmu ora ngene mlaku. Endi to Pak? Wong padha nek lho. Padha apa? Loh, oh iya. Ya Kuping ya Pak. Ini kok iso dhuwur ya? Mintanya lagu yang itu. Yang itu ada yang bisa. Ya. Coba apa kita tampilkan yang satunya? Oh iya, Yang boleh. di belakang. Yang satu Oke ya. ditampilkan. Oke, dan bentar Mbak, tak carikan dulu Mbak. Bentar. Tak carikan yang Mbak. Iki anak-anak ini kan sudah nyanyi, biar semua nanti bisa rata. Ini Saya tak jikokne penyanyi situ Mbak. masih Tapi ada penyanyi lagi. Mbak, namanya Sinden Wanita Rainogo. Ini tidak hanya lokal dari sini sendiri, penyanyi yang satu ini tidak hanya dari luar kota, tidak hanya dari luar negeri, tapi dari luar planet. Didatangkan ke sini, spesial buat panjenengan berdua. Nadane C. Mbak wis teko Mbak, wis. Santai mawon jenengan. Ning mburi lah kok nyolong sandal. Loh. Sinden kok nyolong. Selamat malam. Malam. C mayor. Oke. Sepuntennya niki sinden saking Papua, Bu. Papua. Waduh eram lho Pak Sinden dadak ke Papua. Aman saja mau ngapain mau repot. Honeymoon di Inggris, di Paris, di Jerman, di Madura. Lah kok dadi Madura ta? Beng. Ya kan honeymoonnya ada di mana-mana. Oh iya boleh. Iki kurang ajar sapa sing nggo asap-asap metuku kayak sundel bolong lho. Ya kan kamu kayak Susana. Mau
Aman saja mau ngapain mau repot. Jangan sampai tua turun dari Freeport. Honeymoon di Inggris, di Jerman, di Paris. So pasti kodeng sabarang jalan aman. Gitu, lagunya itu loh. Tepuk tangan dong. Mana suaranya? Masyarakat mana ini bos? Kates. Kates. Oh kates mangkaknya Ikene gede-gede. kates. Kono apa kuwi? Kok kono kuwi rambutan. Kono gedang kluthuk, sebelah kono gedang kluthuk. Iya. Ini minta lagu yang ngebeat. Ini Mas Iya, Manten. Mas Manten ya. sama Mbak Manten. Kayak aku ya mantan perempuannya. Lah kono jebobok pojok galon ngono. Lu kowe koyo le mineral ya. Botol Floridina lo aku. Eh? Botol Floridina Floridina. iku ngene-ngene. Kayak Ya kono gelujur. Delujur ana bekoke bilas. Lagu yang ngebeat apa bos? Yang sebarang aku lagi ngebeat. Yang lagu sekarang aja, yang lagi Oke. viral. Oh, statue ya. Oh, statue, best. Gila. Best. Kita ke statue. Kita tiktokan ya Mbak di sini ya. Kita tiktokan ya, oke. Sabar bos sabar. Kan saking Suaraku lo senengnya. sampai entek, goro aku pedot lo. Lah awakmu versimu rock masalahe. Mbok rock kaya aku versi sing rada kalem-kalem. Gimana? Mintanya yang ngebeat lo. Oh, yang ngebeat ya? Iya Lah, lah. tapi ini dibeatkan ya bisa. Versi stand to Ya, Minta kue yang iso malah koyo Habib. kalau minta yang beatbox, Iya. apa yang ngebeat sini bos. Iya. Sebentar ya Mbak Manten Yang gimana? cantik. Sini. Wis kono ae wis. Ya iya Amit, sini amit, gini. Biar abis ini Mbak, Bentar ya. bentang tek Mbak duitmu. Cangkemmu kan bisa sound horror. Cangkemmu dhewe kuwi. Nyangkem no kancane. Ya maksudnya kan kita beatbox. Apa ngidoni sing duwe gawe apa piye kok rumah? Yo ndak. Ya kan Nyanyi iki lho sing ngebit dan lah beat. ya nyanyi ku bengok-bengok tok sik sabar, Cak, sabar. Ora masalah ngono, enek ula. Oh, dileboni ulo. Oke. Balak lara malah salah dileboni kodok bapakku paling. Paling. Oke. Stik. Mari ngene dikes. Iya. Oke. Sabar. Apa berarti? C. Ayo, lagu ini ngebit. Barki ajeng. Mari ngene ajeng tak unggahne. Sadurunge ajeng awakmu sih. Ayo, Lagunya yang ngebeat ya? Wis sembarang aku. kamu kasih apa? Paling pinak ngombe afdogan kalau mangani kandungan hawanane pengen lebahan lumah-lumah ngenteni sawelan teng. Ya ampun. Iki lagu ndi to kowe? Lagune dangdut itu lho. Ya mandalin itu loh. Mandarin wong njaluk dangdut iso joget. Yang ini yang bisa ini loh, yang mandalin. Sing di Belakang lah. Oh yang belakang. Yang Mohon belakang maaf Mbak Yu. Ternyata karena ini salah. saya salah mengeluarkan orang. Nanti Mbak sama Mas kalau udah adik Ajeng naik kita yang ngebit-ngebit. Gak apa-apa ya. Karena ini gak bisa. Ini gak bisa ngebit. Lihat aja loh bodinya seperti ini. Gak ngebit sama sekali ya. Bisa Mohon kan maaf. aku bisa ngebos. Ngebot. Iya. Mohon maaf duduk dulu. Habis itu kalau Dek Ajeng nanti kita ngebit-ngebit. Oke, terima kasih. Bisa duduk di belakang dulu. Terima kasih Mas Edi. Habis ini kita ngebit-ngebit bersama adik Ajeng. Ya, Ini berarti- ini kita tampilkan yang bukan Ajeng. Ini yang jengat no. Kok Bukan gitu, Ajeng tapi Bos? jengat. Tapi ini yang paling cantik loh, permintaan. Dari Pak Kuslan. Iya. Gini. Nadane apa? Nadane minta apa? Best aja best. İçine ma boss, içine ma keba, usbone ma se, lala baba ne telas, lala baba ne telas, lala baba ne telas. Yuk.
jaluke penyanyi ngebit lho. Lah kok mbok celukne cetul. Aku kan si saudara toh, bintang tamu malam hari ini. Oh, bintang. Ajeng Febria. Ha. Aku dulure Sapa kowe? Liti Febria. Berarti iso jaluke Mbak sapa? Mbak Nita. Mbak Anita Mbak Nita minta lagu ngebit. ngebit toh lho. Iki mau wis tak weni Mas, tak tawani Vario enggak gelem. Opo? Kuwi duduk Mas iki lagu ngebit iki lho. Lah iya toh bit Bit nerak ndasmu lho. Mas ngaku ngebit lagu sing anu. Iso ya? Lagu sing hip hop. Hip hop. Hop hop hop. duduk Gitu toh. lagu yang keras lho. Oh, alah yang Bisa ya? anu. Itu. Iya, Iya, sek. Iya, bisa ya? Oke. Bisa pernah nyanyi latihan sih? Bisa dong. Bos. Jajal. 이쯤에 마 boss, 이쯤에 마 개바, 우스분에 마세, ayo. 랄라바바네 젤라스, 랄라바바네 젤라스, 랄라바바네 젤라스. 이쯤에 마 boss, 이쯤에 마 개바, 우스분에 마세, 랄라바바네 젤라스, 랄라바바네 젤라스. Ayo. 랄라바바네 젤라스 기초 Mania. 기초 마니아 기초 마니아 Gaspol danga, di gaspol danga, manuk undangan. Manukku siap nih. manukku Manukku siap siap nembak. Lah yo arep tak tembak iki ndanga ya, Mas. Maksudnya lagune ra Maksudnya ngono lagunya gak kuwi. ngono kuwi. Lah yo ngebit jare ngebit. Lagu sing anyar-anyar iki lho sing viral iki iso Ini. pernah. Kowe kono. Kowe tak suodok biasa. Lagu Casanova. Bossa bossa nova Lagu sing saiki viral lho. Kau kenal Casanova ho. Veronica. Lah yo ki dulure. Casanova iki adike Veronica. Iso tenan kowe. Iso Mas. Tenan iso. Wes jong sini lho Mbak Anita ki mintake lagu yang saiki yang TikTok Oke. itu. Iki sebelum Mbak Anita kesini lagi pokoknya awakmu kudune iso sik latihan Ya. sik. Pak Kuslan mau wis request Apa? Piye? request KMP. apa Apa kuwi? Koperasi Merah Putih. Kuwi lagu. lu kenal Veronica kok Veronica yang Armstrong Buana Nora Niko. Om Strom yang biasa tambal jalan lubang duko. Ayo. Bukan yang itu. Oh iya oke wes iso. Kene apal to, Mas. Nang ngene TikTok iki bendino Yo, aku anu. yo. Bar iki Mbak. oh Anita. oke HP ku tak roll. lu kenal Veronica kok Veronica yang Armstrong Buana Nora Niko. Om Strom yang biasa tambal jalan lubang duko. Yo, Ayo, bukan yang itu. tapi Mama Maria Bu suami. Yo, Bukan yang itu. tapi Mama Maria Bu suami. Bukan yang itu. Tapi Mama Maria Bu suami. Bukan yang itu. Ormas aku. Lah kok bukan yang itu tok kabeh ya ro. Lah aku apalku kuwi tok liriknya. ya tapi ana Tapi Mama terusane Maria Bu suami. nak kasih kenal saya dengan Veronica dulu dia pun mama suka laki-laki bisa Bahasa Inggris. Bahasa Inggris kecil. Coba satu Ayo kalimat. bahasa Inggris. No smoking. Lah. Ya ampun. Bahasa Inggris. Bluetooth device. Eskene friend fresh. Lah. Mengatakan kentang goreng. Kowe gak iso. Kowe gak iso. Lah kok iso kaya ngono to, Pak? Aku laguku sing apal iki cilik-cilik apal lho, Mas. Sing di Apa? Sing MBK Mas Tahlil ganteng. buah apa yang paling manis Walil Ya iso ya. makin ganteng aja. Angel
kowe. Mari Kowe sirah angel kowe. modele ngono Biasa ya. Kita 4 habis ini adik Mbak Ajeng. Ajeng ya. Ajeng, Oke. Ajeng. Ya 4 kita nyanyi bareng dulu. Oke. Oke. Ayo. Poh. Koyok ora kuwi, koyok kena tumor. Kowe iki yo kebangetan kok. Mosok ndas mbok keiringan iki lho. Lah piye? Modal ndas Yo. ya dicepot kuwi. Iki lho kancane Wis dhuwur lho Mas. kudune ya iso. Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering mulie isun mikiri. Aku suara siji, suara loro, suara papat, kowe suara Solo kiri. ora suara. Ojo. Ya suara papat. Lah timbangane aku tak jawab suara kiri ngono ya saiki. Umume nek wong papat ya swara. Delon ya, delon. Iki lek wong telu delon, kompak meneng aja melok sik, timbane rusak ngono. 3 2 1. Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering mulie isun mikiri. Gedang rojo sak curung timpangan codot timbyang wor kulun isun pedot. Iso Mas. Ya. Papat ya. Ya, 3 2 1. Aring-aring biakar gedang campur sawi. Lah, Pedotanmu lho gak enak. Kok ngono sih? Kok Jare enak, papat, Bay? jare aku nada papat. papat. Ayo. 3 2 1. Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering muli isun mikiri. Gedang rojo sacurung dipareng codot. Nyapa mau kayak tanda tanya? Codot. Aneh Mbak, Ajeng ada Ajeng ya, ada Ajeng. Boleh, boleh. Ajeng aja. Boleh. Yuk kita tampilkan pada malam hari untuk Anda semuanya. Ajeng! Bentar Kak. Bentar Kak. Nyapa? Gampang. Jangan tepuk tangan. Nyapa kok jangan Kenapa? Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Wes. Iki lho saatnya Mbak Ajeng. Yuk, adik! Ajeng Febri. Ajeng! Ajeng! Bria. Ajeng. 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 Jeng, lek kancamu jeng.